Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kawilujengan, karaharjan, kamulyan, miwah katentreman, mugi tansah kasalira, kajiwa, kasanding, kasandang dumateng panjenengan dalasan kawula. Kawula nuwun kepareng matur dumateng para pinisepuh sesepuh, aji sepuh kasepuhan, ingkang hanggung mastuti dumateng papoyan kautaman ingkang pantes pinundi dahatina bekten. Para pangemban pambating praja satriya satenagari minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan, para alim, para ulama ingkang aritan dalutan sasinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating para panembah ingkang luring budi ingkang satuhu kinabekten, sagunging para rawuh, para lenggah, kakung sono putri ingkang satuhu kinurmatan, langkung-langkung kadang pisan sutresna, keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyanto, Ibu Suratmi ingkang satu kinurmatan, dumateng panjenenganipun Bapak Rudiana minangka ngembajik banduhur kadang pisan sutresna ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun keparenga kula semula atur hanggempil kamardikan dika sami ingkang katemben sekeca eca imbal wawan pangandikan karono piniji saking panjenenganipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu Kasemi kinan ngaturaken menggah wigatos sing perlu ing kalenggahan siang punika sampun kepareng marak ngabiyantara wonten dalemipun Bapak Suyanto, Ibu Suratmi wonten ing Ipang RT gangsal RW 16 Katipiro Banjarsari Surakarta Hadiningrat. Saderengipun lajeng matur suwun nuwun panjenengan dalasan kula tansah kula dherekaken saha kula nderek ngunjukaken ras puja puji syukur alhamdulillahirabbil alamin awit sewilasanipun Allah Subhanahu wa taala saengga ing kalenggahan siang punika panjenengan dalasan kula masih dipun paringaken kempal manunggal silaturahmi kanthi kalujengan kebagas warasan nirbaya nirsambikala boten wonten alangan satunggal punapa. Boten kata lumpen selawat tuwin salam mugi tansah kalimpaken dumateng junjungan kita Nabi Agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, sahabatipun, penderekipun, dumateng panjenengan dalasan kula mugi tansah pikantuk sapatipun ngantos ing yaul kesamangke. Sinawung kaliyan sengajeng kula minangka sulih saripun Bapak Sumarsono sekalian Ibu Kasemi inggih awit donga pangestu panjenengan sedaya lampah kula saking Dukuh Kedung Sari Desa Lawu Muter Sukoharjo tansah pinaringan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Salajengipun megah wigatos sing perlu rawuhipun Bapak Sumarsono, Ibu Kasemi ingkang kadheraken sawetawis keluarga saking Kedung Sari Lawu Muter Sukoharjo inggih ngaturaken atur pangabekti mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Suratmi minggahipun dumateng para pinisepuh sesepuh wonten ing Ipang Kadipiro Banjarsari Surakarta mriki kanthi atur wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep atur kalih keparengipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu ingkang kadheraken sawetawis keluarga nunggih nuhoni punapa ingkang dados pamipun Bapak Suyanto sekalian Ibu Suratmi kepareng hanglarapaken somasrahaken Sekar Cempaka Mulya Sarakit sajodo nun inggih Dewi Suharti ingkang sampun dipun batu krami kalian Bagus Tomi Perdana Putra Sarjana Ekonomi menggah ing kalenggahan siang punika kaparingaken kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian Ibu Suratmi anggenipun sak mangke badhe pun suwunaken donga pangestu saking sanak kadang pamitran wonten ing Ipang Kadipiro Banjarsari Surakarta Hadiningrat mriki. Salajengipun lumantar kula panjenenganipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu
masrahaken Sri Temanten Putri. Ambok bilih sak mangke badhe cumandha wonten ing ngipang mriki mugia kagula wentah miturut adat widiwidana ingkang masih lumampah wonten ing ngipang Kadipiro Banjarsari Surakarta mriki mugia karengka dados putra piyambak sanes putra mantu. Salajengipun saestu panjenenganipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu ingkang kadheraken sawetawis keluarga boten saged mbeta punapa-punapa sekedhik angsal-angsal mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Suratmi saha keluarga ugi sekedhik ngaturaken tali asih saking kanak kadang pamitran keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu Kasemi mugia tali asih kala wau saged raketaken kekadangan bebisanan antawis keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu Kasemi kalian Bapak Suyanto sekalian Ibu Suratmi wonten ing ngipang Kadipiro Banjarsari Surakarta mriki. Salajengipun saestu donga nderek mangayu bagya anggenipun Bapak Suyanto sekalian Ibu Suratmi anggenipun ngawonten tasyakuran walimatul urus ngunduh mantu ing kalenggan siang punika tansah pikantuk wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Mekaten ugi dumateng Sri Temanten kekalih ing kalenggan siang punika kula pasrahaken mugia anggen gebyur wonten madyaning alam bebrayan bangun bawisma mugia tansah pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah atut runtut rerentingan ngantos kaken-kaken ninen-ninen enggal dipun paringi putra saha putri ingkang saleh salehah dados jedon ingkang lersa kleresan bagya bidini wal akhirah Allahumma amin. Sagunging para rawuh para lenggah ingkang saturmatan salajengipun lumantar kula panjenenganipun Bapak Sumarsono sekalian Ibu ingkang kadheraken sawetawis keluarga ambek bilih anggenipun marak ngabyantara wonten dalemipun Bapak Suyanto sekalian Ibu Suratmi mriki tansah ngripotaken lumantar kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Salajengipun sakmangke ambek bilih sampun paripurnanipun hajatipun Bapak Suyanto sekalian Ibu nungkap paripurna kula sak rombongan badhe nyuwun pamit medal pasilan nyuwun tambahing jurung donga pangestu mugi-mugi lampah kula saking ngipang mriki ngantos kepapan kula piyambak-piyambak wonten ing Kedung Sari Lawu Sukarjo tansah pinaringan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Sagunging para rawuh para lenggah ingkang sarmatan menggah mekaten sesemanten atur kawula minangka sulih saripun Bapak Sumarsono sekalian Ibu Kasemi ambek bilih anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kathah atur kawula ingkang boten hanuju prana pribadi kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Puput peputane ngatur akhir kalam wabila taufik walhidayah walito walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.